Loh, lah. Tepuk tangan untuk Sedap Malam. Tepuk tangan untuk Sedap Malam. Tetap semangat, tetap semangat. Loh. Lah, lah. Loh. Yo. Loh. Ana apa iki? Wis ajake ana garukan. Walah kok mlayu kocar-kacir. Ngapunten Pak Dudung ketinggalan enten darukan iki. Lah apa Satpol PP teko kene iki arep ndaruk para banci-banci. Wo. Lah iki babonane teko. Masyaallah. Nuwun sewu. Nek mirsani ingkang meteng mangkebok wetenge ping 3 kalih nyebut amit-amit jabang bayi aja turun anak putuku. Masyaallah. Gen Ya Allah, coba wetenge leh ngorong. Mbok, iki endi mike? Gen, ya lak lo nyalanyo iki kok kleru nggon apa ora? Kowe iki piye goleki sapa? Masyaallah. Goleki cacah iki mau, Mas. Oh, ki mau anak-anakmu to? Heeh, jare joget ning daleme Pak Dudung. Heeh. Panci ki mau ana sing kiprah joget ning kene. Ning terus bodho mlayu kabeh mbuh nyandi mau. Kon nggawa tas ngabote ra jamak ki. Gek isine apa? Gula teh jagung ngene Pak Lurah kok ya. Nggih. Ya diaturke no nek ngasta gula teh ya diaturke Pak Lurah. Ya engko yen mulih kok. Abot tenan iki. Mas Petro. Piye? Iki mana nek cah nem joget ning. Cah nem enek wong joget ning kene. Mangkat bareng kok ya ninggal. Lah iya. Tak rewangi iki mau nganti nyurung montor barang lho Mas. Lho, lah nyurung ning ngendi? Wah, tengah alas kono kae kok. Dalan eleke mau. Andani simpangan karo truk wis. Sing nyopir banci kabeh ngelu aku ning ngabari. Lah ya anak nek pancen ki mau anak-anakmu ngenem kok ya kandhani kok. Ki leres daleme Pak Dudung. Pak Lurah Bendo Asri. Ya asmane ti apik dung. Det. Iki jangkepe Pak Dudung Kuswanto. Oh, sarjana sosial kowe. Wah, semula sosiale gede. Wani nanggap Sedap Malam saka Srageni merga sosiale. Sosiale masalah. Coba anak-anakku lak celukane, Mas. Coba golekane nek pancen anak-anakmu celuken kok lak metu. Bambang Suryono, Rene. Ayo. Mongko ki mau dandanane wedok kok celuke Bambang Suryono. Nemo loro jinem. Jaipong siap to? Jaipong. Vokale ya siap. Turi putih. Masalah lakon apa iki? Oh alah anakmu nek kaya ngono kelakuane jenenge dandan sanggul kok leh bakoh ya ora iso ki lak ya. Joget dasi icul kok ora krasa ki ra. Sapa neh iki mau? Budi. Bimo. Sutarno. Saya mau tamasya keliling kota, hendak melihat indah keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil makan.
teko. Anak karo mboke ge nyambut gawe sih. Mlakune angel jogete ya usek ae ya. Kaya Titan nek iki anak-anak iki terus usul. Ayo. Jogete ra 11. Sing keras neh, jogete lanang. Saya mau tamasya kali. Keliling-keliling kota, hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, dodek kata berkuda. Beca, beca, jalan hati-hati. Beca, beca, jalan hati-hati. Pegel. Gak apik. Golek alat. Ayo cepat. Atur nuwun ya, Dek ya. Jaranan, jaranan, jarane, jarane, jaranan, jaranan, jarane, jaran kecil. Sing ngomongke rapi, sing ngirim kono mati. Cek cek nong, jarak kecil. Astagfirullah. Mbok, iki anakmu iki kok elok-elok men to iki. Bola Iki balik terus entuke ngendi? ya eneng iki mau apa dicepake Pak Lurah mbok piye ora. Coba dijejer Bima kono. Budi kono. Jejer. Anu Tarno, kono, Tarno. Tarno kene mburine. Jejer. Bud. Madhepe rono. Ha, kowe mburine kono. Ya. Ora. Engko mubeng rono ngono ya. Ya. Wola. Mbok iki lak ya. Ayo, nderekke mboke. Jaranan, jaranan, jarane. Jarane. Jaranan, jaranan, jarane. Jaran kecil. Sing ngomong karo meri, sing ngirim kono mati. Cek nong, cek. Kelakuane. Kowe iki arep mateni boy apa piye? Ayo balekke moh aku kaya ngono ki carane. Balekke. Kelakuan dek dok. Guling ke kaya. Aku ki menungso nek digolang-goling ke ae. Anak-anak nek ra genah karepe dhewe. Digedroke. Jaranan, jarane, jarane. diombeni se, Mbak. Salah gak sio karo mbokmu kaya ngene iki. Ya mboke jengklit-jengklit ya tak ajar gentine. Ayo lungguh kono. Gelungane mboke benekke wah ucul nah lho. Cepet. Lah kok kaya ngono? Perasaan te iyup ngono piye to? Kaya komandan peleton. Anu Mas.
Lah wedhus sik. Hah? Enten hormat. Hormat Pak Tentara. Gerak. Jleng ngono rek iki. Hormat Pak Tentara karo Pak Polisi. Gerak. Tegap. Gerak. Ampun digaruk nggih Pak nggih. Kari desa wae iki. Dwi Utama karo Corong. Rene. Pelok 6 wis, pelok barang. Sik. Iki berhubung enek Pak Tentara karo Pak Polisi, iramane lagu nasional, kenegaraan. Lho, lah Corong minggat ning ndi? Corong, manggone ning kene. Corong, randang rene mulih ra bayaran kowe. Randang rene mulih ra bayaran. Maju. Siap, gerak. Hadap kanan, gerak. Istirahat tempat, gerak. Tegap, gerak. Corongin dhisik arep Bu Polisi, Mas. Lho, terus Kari pantokir keturun. Hormat pada tukang syuting. Gerak. Ora lagi iki lho tukang syuting dihormati. Tukang syuting harus hormat pada Corong. Gerak. Ra gelem hormat. Ambung. Cekel, ambung. Nah, kelambung. Wes. Kene anak-anakku, kene. Lek arep iki sapa? Kene ya Nduk ya, ora nyono, ora ngira awake dhewe tekan. Pundi Mas Petruk mriki? Bendo Asri. Bendo Asri. Rejoso Nganjuk. Rejoso Nganjuk wonten deme Pak Lurah Dudung. Pak Dudung. Nggih, ingkang kala wingi amiwaha putranipun Mas Yoyo kalih Mbak Ela. Heeh. Ki sing kakung dari TNI sing Putri Pulwan. Mantene. Wis satuke ya Mas ya. Nggih. Ateges polisi TNI Polri. Nah, Nyawiji kanggo masyarakat. iya. Ngene Nduk, mumpung ketemu karo Supranada. Mumpung ketemu karo Supranada. Yo, iki ditanjakke anakku sing 6 nang kene kono. Bambang kono. Anakmu 5 no. Lah sing siji nyandi. Lho, di anak ilang kok ora krasa. Lah Corong mah minggat ning ndi ora. Bocah sik apa-apa. Corong rene. Ngopo meneh? Wo, lah dalah. Oh, opa. Ya Allah, iki mboke dhisik nyidam opo? Balake ora iki ya iso numpak lanang orang iki bocah sik. Ayo balake. Awas, engko nerak apa-apa iki. Nerak apa-apa engko. Dang, Gres, balake. Mingkem kembung engko. Ayo, balik lah, mingkem lah. Nandang mbok balake. Wah. Macet ya syukur. Lha kaya wong edan etutke cah cilik kaya ngono kae. Mumpung ketemu Supranada ya Nduk ya. Walah. Supranada sedap malam nyat athuke ning ndi. Jodoh ndek ben awak dhewe ning Boyolali ya ketemu. Ning Klaten ya ketemu. Iki malah ning Nganjuk ya ketemu. Jan hebat Supranada iki angger ngene iki terus ora bakal enek surute. Amin. Awet campur
Nursari awet dhewe ya iki. Peteran. Peteran iki. Waduh. Pimpinanipun Mbah Bagor. Meti metu kok sedap malam, Mbah. Lah ngopo kok metu? Eh, Lah ngopo kok metu? Kelemon takon gulung ae kae jarine. Corong nang jarine. Ayo. Ora, aku gemen lho, Mbok. Corong kok ngalor ngidul tutke cali-cilik. Kandhane wong edan kan angger ditutke cah cilik-cilik biasa. Hei, ayo corong ngono. Corong utama. Budi. Bima kono. Nah. Nemo loro jinem. Ngetan bali ngulon. Apa sadyane lakon ayo. Ayo Mas, kijing miring. Kijing miring. Timasi karone terus bangun rumah tangga. Sesek sine. Oh ya, oh ya, oh ya. Mas Petro, Nun, iki di live streaming apa? Di live streaming Raya HD ki ya saka Karanganyar. Iki mau enek wong telepon aku. Piye? Penggemar Supranada karo Sedap Malam. Heeh. Bakul tumpang Pak Cip Pasar Bunder. Wah, tenan nek iki. Video call ae iki mau. Aku ki langganan kok. Tegese langganan iki karo Supra ki. Ngetan bali ngulon apa sabane lakon ae Mas. Awas kakak yo. Angkat dhuwur. Yo. Mundur! Mendek. Mendek. Tangane mentang. Sing mentang tangane rong ora lambene. Apa tapuke bareng anu kena idune to. Benges kok kudune iki abang ya, Mas. Heeh. Kuning iki terus wong. Kuwi udu bengese nek kuwi. Ngetan-ngetan. Keras neh, Cok. Ngetan-ngetan. Maju. Mas syuting, corong mingkem ra, Mas? Ora, Mangap! mangap. Tukange syuting sing akon Syuting. ae yo. Mundur. Carangku mbok sing taat timbang di Ngetan-ngetan. Kiwa. Tengen. Bokonge tekanane sing kuat ngono lho. Kiwa. Nah, tengen. Kiwa tengen. Kiwa tengen. carang bingung. Ora padha. Carang. Kancane kiwa kabeh tengen dhewe. Kowe kompak kok kaya kancane. Bocah cek Lho, sing lho. gence dhewe kancane ngetan Lho, lambene ngece. Ha, ngeco. Lho, Mingkem. ya Allah, mingkem rekasane ra. Gincing ya, Mas. Sepione kowe ya, Mas. Aku tak ngurusi sing buri. Lho, ngece. Ora corong nek demimil wae iki ngopo? Ben kene guwing mbah. Karo yang wani karo wong tuwek.
Maju. Maju. Maju maju. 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 Maju maju maju. Maju. Sing mencolotnya kabeh banter no, mubole banter no. Maju. Maju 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 maju. Maju maju orang gila, Orang gila, orang gila, orang gila, orang gila, orang gila. Hei, Mbok malah ngobok-ngobok panganan gitu. hei, Kayak kula ngobok-ngobok panganan lho. Kowe aja sembrono iki nggone Pak Lurah lho. Nek ra ketok-ketoke Pak Lurah. Piye kowe piye? Piye? Mang dintekke kok yo. Tandha jek akeh. Ngetan bali ngulon. Apa sadan Bambang Bimo Tarno no Arep dulure tukang tip dulure sing ndi ta Dulure sing endi? ini dia klambi abang Gendon to. Dulure to, Don. deponan banci sing sabar ya Mas ya. Budi Arep Budi Tomo Corong Budi kowe ngopo kowe rung celuk kok Budi Tomo Corong Budi Corong Budi Jaluk jatah. Corong Lah yo gulu menjing lincip, cangkemen lincip ngono ki terus piye iki? Corong. Rong. Corong. Mingkem ora Mas tukang syuting? Ora mingkem mengo. Kowe Mas syuting. Mingkem ora? Oh, ngasuting lirik mripate lirik ngono. Wes. Ken, mbok anakmu gelut lho, Mbok. Ken kene padha lanang ya. Tenang enek Pak tentarane Pak polisi lak ya dipisah. Ngetan-ngetan. Kiwa tengen, kiwa teng niwa. Mau urusan ae mau salah ngono. Oh, lah sudah rungu mbok anak. Kok malah padu. Aduh. Weh, lah padu malah dase mboke ucul disampluk. Oh, lah anak. Loh, Carok. Loh, mboke ra trimo. Tak potong 40 engko. Sewidak mulih nggo 30. Ngene.
Timun-timun sigarane ayo bangun negarane ayo Mas Ijing miring Ijing miring awas Intan abel ngulang tiwas Edian rakalan Ayo mas Ijing miring Ayo mas Ijing miring Sigarane Ayo bangun rumah tanggane Mas Jangono jangono ayo mas Ijing miring sitok-sitok tak gentung jreng Bambang Jiro lu Bima Sutarno sing dhuwur oh lanang teh ra iso dhuwur Budi Utama siap kari dhewe sing banter corong Jiro lu Ya Allah. Anakmu sing ragil ya beda dhewe. Andani tukang tip tidak merestui campur sari alam ora merestui Andani kok baleni yo Jiro lu Golekno sing endi? Sing endi? sing ndi Sing endi? nah sing ndi Sing Coro. urgen. Piye kowe njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk piye? Ya matur sing apik, matur sing apik. Hei Medon wis ra gila Supranadae wis ra gila karo kowe wisan Heh besanan karo sapa ijape ning kaude apa piye ngetan bali ngulon apa sedan ning tugentung Ayo mas tugentung Ijing miring ayo mas Aki ijing miring ake suwok mes kurang lebih tambahi gula kaya ngene rasane wong tresno rina wangi katon ning mata heka mundur tengok-tengok nang kene kabeh wah jan iki bengi iki awake dhewe kudu suka parisuka karo Supranada ya nduk ya Titi Laras aja nganti kalah karo penyanyine Supranada Nemo Luroji luroji Jirolu nem mo ro Piye iki kok ndredeg? ro suarane gede Aku pawakan buta. ro lumo 10 Kok 10? ro iki ora matematika Titi Laras ro lumo kan jaluk mik nggih jengerin kae Utami Nduk nggih Mbak Kang Kadulu Kang Kadulu gatekno Mbak Jumu ki lho
Di swara kaya ngene iki. Anak temu gedhe iki nggo contoh adi-adine. Kowe rasi kaya mbakmu ngono, tak beleh sitok-sitok. Malah corong itu was. Nglairke angel. Untune nyuwantoli apa-apa. Malila. Maliloka. Ngene iki lho, contone anake mbok iki sing asli kaya ngene iki. Ayo, Nduk. Ya anak kok mah dijorokne piye to, Nggo Mbok? contoh kok malah nglokor. Lali apa piye? Ora kok nek nglokor, Mbok iki kudune iki hafal ya. Oh ya kelemahane anak-anak iki sing iki piye, sing iki piye, sing iki piye, ngono iku kudune hafal. Ngerti dhewe to, Mbok, nek kelemahanku nek didemokke suarane maleh. Oh, alah iya. Kowe iki yo maklum mbok wis tuwek anake akeh kowe Lah, iki lho. kudune nek sadar wis tuwek kok ya jek golek pak iki lho. Isin, Mbok, anak perawan semene mbane wayang duwe jodoh kok malah mboke sing golek jodoh iki ora patut disawang wong, ora pantes. Ya ora apa-apa, Nduk kuwi dienggo obat awet enom kok ya. Anak kula niku 6 pake 12. Lah ra tenan to. Pakmu tukang seleb. Heh. Mbah Bakar meti kae no. Ayo jadenge didemok malih lanang. Rina. Demok Hamung dadi impen. Ada kaya tikus kecepit. Nek dudul nek ndemok ki sing tenan ngono. Imring-imring dadi sorone metune kecetit. iya. Wong nek karin dulek, karin demok. Ora mas aku gluk-gluk ngono iso. Oh yang demok ra tenanan bero to. Kowe bahagia, aku diguyu bahagia kowe. Bahagia kowe. Ora di anak kaya ngono dhisik gawe piye. Andani kok aku ki mbah kok. Aku dhisik LC kok, Mas. LC nek enek modele sing ngene iki ya. Ya kok yo enak sing doyan gitu. LC ki biasane ki diteke dhuwur-dhuwur lencir-lencir Lah, ayu ngono ngono kok. kok, Mbok. Aku nom-nom aku sering ning guyangan nganjuk ya. Lah langganane para sopir-sopir kuwi. Cara Pak tukang sopir bego mula cangkeme ngene. Kaya bego. Tukang syuting iki ngopo? Baleni. Papuntone pantas diku bareng gede aku ora ngerti jerone iki atake KTP-ne iki pria ngono ya. Double. Jenis sanune loro ya gitu. Nggih. Manis ingkang mawe uyo Lagune lawas, Nduk. napa Mbak? Sing dhisik wis tau ngetren. Terus nate tenan. Heeh. Heeh. Lagune judule Tak Teng. Oh, tak teng. Kok tak teng piye to? Jane kurang ayu. Oh, kalulut versi tak teng. Oh. Ayo ditata joget dipadake corong tengah. Corong ki guyu ya krungu tak teng ngapa to jane ngono? Kadang-kadang supranada jaipong. Ndak tuntak, yo.
lanang, rada mundur gar. Jane kurang sugih kadonyane nanging malah gawe linglung secawu priya milih bebasan orang lunturke tresnaku. Tenan ngono kuwi. Ada nih arep geser Erin Sutanada. Mbok menawa nek iso kelakon ragilmu lho kuwi. Dapurane kaya. Coba ya. Deme iki wedok, deme wedok. Kiri gigik Yene. Ya masuk. Jane menapa sih Dimas Marno ngono ya. Sini menapa? Tenanan. Lah ora ditinding lho. Loh, nang. Isin aku. Denger rasa dicak. Ape ambar. Genah, kan duwe apa-apa ngrempyong kok. Denger ngejak Hartono iki Mas Petro iki cara ki majane gak melu kok. BAP kancang BAP kok BAP. BAP. Ya rungokno BAP kok. BAB mbahmu. Ayo Dok. BFB. Jane menapa sing ditandasi Jawa Timur ngetan meneh. Iringane. Apa? Samboyonan. Yo. Jane kurang bagus Mas Suryani nanging goneng luar negeri. Aduh men ki lho. Goneng Thailand. Tok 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 ngono kae apa jenenge? Ngono pargo. Ya, siap. Jane kurang sugih kadonyane
Grok. Kecuting Oke. suara lanang grok. Iya, iya Mas. Kecuti mundu senajan agak minum tak rasa sepati madu ya dik ya mana wahing manguni tak rasa gede sing jawi mana banteng setengah hari aso Jogete rock pewen jogete sufi piye? Sufi kan rock mubeng ya rock ya ora demoki rock ngono. Genre ini lho. Yo tak coba dhewe. Nah, liyane lungguh. Ning kono ae. Goblok e raja. Iya, iya gecek. Kecuti senajan agak minum tak rasa sepati madu marno sayang wahing manguni sing jawi pada banteng setengah hari Hei, pada bandeng setengah mati ruang wajlok jreng. Ngono cocok ya? Baleni. Ah, baleni. Baleni. Atute mundu senajan agak minum tak rasa asmarno wahing manguni tak rasa gede sing jawe pada banteng setengah hati Mbak, lah piye iki Mbak cara? Alah, saya gagas sering bayaran Sing ngono. Mbak gak sabene lho Mbak iki. Nang. Kok mripate Kok milik. merek-merek. Mbak piye iki? Adine wedok piye iki? Lah. Pok. Sing Liwat kono mau ya. heeh, Rong. Jenengmu sapa? La ilaha Aku sing nunggu gunung kono. Gunung. Kono panek gununge, Nduk. Gunung. Enten gunung apa Mbok mriki? Enek, Mbok. Gunung. Enek. Enten Enek, Mbok. enek. Lah Rong. Jeneng lanang napa wedok? Aku wedok. Sik. Mbah, kajenge lunga corong kados pulih kados kala wau syaraté napa, Mbah? Sarana napa? Aku kon demok tukang syuting. Kon demok tukang syuting. Tukang syuting. Sing Mbak, demok antoke. lah syutinge akeh syuting sing dhisik. Syuting sing Sik, ndi? Anu digenahne sik, Mbok. Sing di. Sing dik mau guyu aku. Sing guyu cot. Sing Iki yo. sing anu pianye rada gede dhuwur, Mbah. Sing wonge rada cendhek lemu. Wah, kowe kan. Gejek iki Demok. milih. Reoke, Mas. Reoke yo. Halo. Loh. Mbak, piye to kok gung mari-mari ki piye? Adine dhewe piye yu? Dek malah kaya ngono. Niki sinten meleh, Mbah? Aku sing nunggu pejokan omahe Pak Lurah. Pak Lurah pejokan omah enten sing nunggu to jebule. Syaraté kajenge cara lunga pripun? Dikon demok yoga sing duwe campur sari. Ana iki, ana. Oh, Mbah Bagor enten ah. anu. Ora anake. Yoga anake. Anake. Gurine Mas Iki, Petro. iki. Meduna Mas. Ah, Meduna. ana demokan, Ayo, demokan. Mohon Mas katimbang kok Ya, reoke, Cong.
wi, yo. Ora. Iki ngopo? Kae ngopo kae? Anakmu kae ngopo? Rene ayo, gak boleh. Ora entuk. Sing mleboni kowe wis lunga kok ya. Iki rene aja ngisin-ngisinke. Wong iki nek ketara nek butuh setoran mekar ya ngene iki lho. Ah, kono pejokan. Pejokan. Bocah ku. Bocah kok kene kono ndak. Wong kae ya ora karepe dhewe kok, Mbok. Lah. Oh alah. Mong sitok tok diridum wae cukup pondok, Nduk. Alah ya ora apa-apa to, Mbok. Dirampunge sik, Nduk. Tarno, liyane joget rasa kursi corong. Walah ya akeh tenan kok. Gejeke sida ora to ki. Lah iki. Lah, saking tresnane delok bencong, Mbok. Nganti ngebroke tugu. Carang. Awah. Lho. Dah. Mbok, bareng anakmu wis kelegan lah ya. Lah ya mudeng aku arepe kuwi kok klebon. Ya masuk. Awah. Jenine napa sing dipatosi kajenina suci iki padha dikrupon tresna ati Nduk. Nggih. Sithik edang sithik Oh rata. nggih, leres. Iki engko ning awake dhewe ora bar sik ora. Lah terus pripun? Genti penyanyi supranada dicokke. Ning Surpanada luar biasa ya Mbok, Kandhani campur kok. sari kayak penyanyine ayu-ayu. Kandhani kok awake dhewe. Wah tanggal piro kae? 5 ya. Tanggal 5 nggih. Petuk campur sari ngendi kae? Nyanyi. Gak penak blas. Ambune rimason. Kayak penyanyine elik-elik iki lho ayu-ayu, kayak wedok kabeh iki. Entuk pira mau? Sitok apa loro? Sitok le. Lah golek neh. Sapa ngono? Pak polisi Arabudon. Pak polisi ki yo tugase dhewe kok yo iki yo lancang. Sapa no Marno? Pak Babin kok mbok jaluki to, Nduk, Nduk iki. Ya Allah. Oh alah. Dadak bocah to Mbok corong ki nek Ada anu ngisin-ngisin. ngisin-ngisinke lho. Karang, ngalah. Isin aku tak dokke ning Bang Jo. Salim. Nah, kedah. Ayo Rene. Nih, kari ini. Wes. Ki kanca-kanca Supranada, Mbok. Kowe kae enek bakso, enek rawon, enek minuman kae dirahapi sik genti Supranada. Oh, nganten iki. Nah, engko genti awake dhewe neh ngono kae. Pokoke kudu teko jam 3 esuk. Piye to kae? Hah? Kok jam 3 lah kok wani mulih Lah dalane. timbang mulih jam ji wedi ning kono mulih esuk sisan. Lah ya. Ha perkara tamune mulih mboyak gene awake dhewe campur sarinan dhewe. Lan gagas no. Mbok ngomong wae mulih golek barengan. Ayo. Walah kuwatir. Wah, aku ya pengen Sing endi? iki Iki Leni. Mbak Leni. Ya kok. semproti cok. Minggir ning kono pojokan dhelek kono. Apik iki weton Boyolali kok. Iya ngene iki. Mbak, Hei, luwe HP iki rene sih aku kan biyen nyidam iki lho. Aku Apa? ndemek iki. Lho. nggon Ora. mbok kalah dhewe. Bar kok depok kok ndir-ndir. Mas, sanes. Dandan to. Yen petuk iki aku dadi lanang iso. Oh lah mboke kerajingan iki. Ayu
Lagune tumpuk Iya. kowe pindah rono. Iso aku kan wong wedok alim ya pindahnya alon-alon aja kasar-kasar. Yen sinawang dadak lengkungan. Iki pitikno memeti antarane dikabruk kok mapan ae. Lah ya wis sesasi ra mantuk kok. Lah ning ndi bobokmu? Bubuke ya ning omah apik ta ya. Anak-anak mbok aku di Sherlock. Kes iki titip cah-cah kae. Heeh. Kegane ning omah apik. Ngendi? Omah apik iki ngendi omah apike? Hah? Ngendi? Ngendi? Nek ndek aplikasi. Rumah sakit engko gek Wah, gek. ora ya. Lah rumah sakit ya omah apik. Sak solae gandas luwih rangan. Gonge karo dhewe apa, Mas? 6. Monem ditrebeke Mataraman ning gonge 6. Karya sem-sem ming pandulu manuta sira sung pondong lani tetep gentak ing bengi iki awake dhewe nganggo sangka sragan Heeh Mas. mun didhawuh Mbah Lurah Dudung Jeng. sing ndek winyami apa putrane aja ciwake kowe lan kanca-kancamu suprananda Boten. Sedanten semangat. kudu semangat Jeng. Mas Petro ya kudu semangat wis tutup karo Mas Petro aku tak madang Monggo monggo. tak dadak Lah. Kawin. Apik tenan ya sedap malam. Jeh, Kula saestu. ki nek duwe gawe iki nanggap sedap malam ki ora ngujiwani. Jeh, Mergo apa sedap malam ki nyambut gaene totalitas. totalitas sangat. Coba widodari ayu-ayune kaya ngono. Nadyan mbok nek dipirsani rupane larapati cetone anak-anake kaya Anak-anake lah ya elak. cantik-cantik. Cantik-cantik. Apa meneh sing iki lho, Mbak? Sing Sing endi? sing iki lho. Sing Mas. endi? Etan dhewe iki etan dhewe iki. Oh, Ya Allah. Bambang kuwi to. Itu namanya suci. Suci ki apa? Ngomong to suci ki apa? Engko saru ora ya, Mas? Ora. Nek cara biola iki suci. Suci ki apa? Susune sak manci. Semok lho, Mas. Ya alhamdulillah ke asli lho susune. Ya, ya. Ayo nembang apa iki? Duet nggih, Mas. Apa lagune Sakit tembange? Rindu. Sakit rindu diaturke Kagem kanca-kanca. ibu-ibu, bapak-bapak Nggih, sekalian. pinarak legaske cok. Iki wong baken pokoke iso dadi panglipur bengi iki. Krana jenenge Pak Dudung ya tenan nggone nyenengke masyarakat. Nggih. Ya alhamdulillah. sepindah malih nggih Mas nggih. Terus kula sakadang sedap malam nyun pamit. Lagune siji nduk iki ora duet ning lagu bersama-sama. Sama. Karo Jeng Erin. Erin. Ning ngene Mbok, Pripun? iki jebule anakmu sing ragil sing pok unyo-unyo terus ki mau jebule fane teko luar kota kono lho. Kandhane Corong ki. Lah iki malah sing saka Jakarta lho khusus titip salam kanggo Corong. Titip salam. iki ora penggemar ora mung menungso tok. Lah apa? Kewan sak piturute. Lah iya. Iya iki apa iki? Lagune pangriptane Pak Darsono. Apa iki? Lali janjine. Lali janjine kene Erin Nggih. ngadeg yo. Jeng Erin karo Nduk Dwi Duwe. bareng. Suarane wedok kabeh. Ya mau lanang ki wedok. Aku iki gulot jare gulote arep diaturke Mbah Lurah kok Empon potong. iki entuk tonjokan. Oh, uleh-uleh, itu angsul-angsul. Ayo lali janjine.
Rasa kemayu. Ayo rasa kemayu. Kurang gitu. Alon. Joget iki sing apik. Melayu. Mas Petro, kadang-kadang Supranada. Mugi-mugi saged pinanggih malih. Amin. Kanthi sehat. Laris kabeh dulur. Amin, amin donga dinonga. Bapak Lurah, Pak Dudung, Mas Dalah, Mbak sinten? Mbak Ela. Mbak Ela matur sembah nuwun panjenengan kersa nimbali kanca-kanca sedap malam. Mugi-mugi ndang mundak pangkate kabeh. Amin. Pak Lurah muga-muga dadi lurah terus. Amin. Masa Kok lurah terus? Lurah ki ora kudu lurah desa. Lah, Lurah keluarga. oh iya. Mbak, gandeng kula panitia. Sawerane beda ya, Mbak ya. Dremis. Ngoten Bedakno, mawon. nggih. Matur sembah nuwun. Metu ku yo joget nah. Iya. Ya, padha. Mbok iki sanggole gawa engko mripeti kanca-kanca iki. Alah lah.